Bismillahirrahmanirrahim. La yang bagi lisaniki ayu abiro anwaridatihi fa inna dzalika yuqillu amalaha. La yang bagi ora sayekjo lisaniki ketuwung sing ambah dalan akhirat utawa sing nato ati. Ayu abiro apa yen ton ngredegsekno utawa ngungkapno sapa salik anwaridatihi. Songko apa wae sing tumeka ning atine salik. Jadi indahnya atine salik, atau gejolak muka syafai atine salik, itu tidak perlu diredak sekno, atau tidak perlu dikowar-kowarno, tidak perlu dijelasno. Jadi wong-wong sing usul ngalami waridat itu tidak perlu jelasno. Api itu tidak usah dijelasno. Fa'ina dalika mengkosak temennya mengkono-mengkono at-ta'bir anil waridat. Fa'ina dalika mengkosak temennya mengkono-mengkono at-ta'bir anil waridat. Iku yupilu, iku iso nyidikno. Sama kata akol la yukilu iklalan. Ono sing maca yakilu amaluka ge sami ya. Nak diwaca lajeng yakilu amaluka tapi kadose pas mutaati yen yukilu iku iso nyitikno apa takdir andil waridat. Nyitikno amalaha ing amale waridat utawa ing reaksine waridat. Fi kalbi ing dalam atine wong. Wayam nauhu lan iso nyegah apa takdir andil waridat. Hu eng wong atau hu eng salik wujud sitki eng wujud kejujuran ma'arobi sertane pengerane salik. Jadi ini kita uwe hikam wong sing wasusul ning pengeran terus ngalami kekayaan batin mengalami kekayaan rohani. Kalau balik malik wong sing wusul ning pengeran ngalami kekayaan batin atau kekayaan rohani. Nak iso api e kurang usah dijelasno ning wong liya. Mereka nak dijelasin wong liya, akhirnya waridat gejolak ati utawa kekayaan ati iki kurang reaksi ning ati. Gara-gara sering dijelasin sehingga ora sempat nambahi ati tambah kuat. Mereka banyak diobral, cara bahasa saat ini banyak apa? Diobral. Faham ya? Langun itu udah ada ngurangi jujurnya dari pangeran. Ya tapi bolak-balik, niki salah satu teori. Bah, nanti hikam sing guri-guri nggih ngendikan kados ini ngendikan tapi nek kowe ditetir kadung ditetir jelasno ya jelasno wae perkarane wis ditetir jelasno kados Abdul Qadir nggih biasa jelasno Abdul Hasan Asad ini nggih biasa jelasno. Misale ngaten nggih sing kula alami ini rumana tenan sing kula alami kula saya itu pernah ngalami pertanyaan gini. Allah itu satu. Satu itu ya satu hak. Allah itu hak. Saiki bedane apa hake Allah sing mutayakkon sing mesti ambek hake siji ditambah siji ku loro padha-padha. Jadi tengah ati wonten jawaban ngeten dan ini saya obral karena ini urusan ilmu. Misalnya ini rumakno nggih, ini boto. Boto ini ya boto. Dua boto iki sing ya siji tambah siji pinten? Kali. Hak napa hak? Hak. Tapi hake siji tambah siji loro nak mbok praktekno ning alam nyata iku hakun zail barang hak sing iso ilang. Rupa-rupane opo ketika boto ini dihancurkan kowe sa iso ndarani siji ditambah siji loro perkara ne botone sing sito. Ilang. Kulo nganti sujud ning pangeran saking syukur iya. Bedane hake Allah mbek hak liyane opo? Hak liyane hakun zail kowe iso muni siji ditambah siji loro lha tapi nak siji dihancurkan. Kowe muni umpama siji ditambah siji loro kan muni umpama. Perkara ini, barang nyata ini, hilang. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Jadi hake siji ditambah siji loro, boto ditambah boto siji, jadi loro. Iya, rabatannya cek loro terus, karena siji itu dihilangkan. Kau bisa muni. Misalnya kayak muni, nah, boto itu nak ditumpuk, itu sing dhuwur, sing isor, sing dhuwur. Bener kan omongannya? Tapi, iki ra iso abadi, soalnya ada kejadian diwalek. Tapi nak hake Allah hak sing ra iso kuwalik-walik, ra iso rubah mergo apa ra iso ilang, sifate Allah ya ra iso berubah. Lah ngoten niku nggih muka syafa iku jenenge waridat. Lah waridae wong alim utawa wali iku kudu disampaikno. Nah ora malah kitmanul ilang. Ya tapi tentu ada kondisi tertentu sing ra perlu disampaikno. Lah iku sing disebut layam bagaimana nih idealnya begitu. Padahal kita itu nganti roh ilmu kata, barokai waridati podo poro walirin dijelas, dijelas. Jadi waridat itu macam-macam. Di global ini malah ya.
nak hake Allah ku hak sing laza ilallah. Mulane disebut la ilaha illallah hakum maujud. La ilaha illallah kalimatu hakin. Itu kalimat hak sing abadi. Mergo nak kebenaran liyane Allah ora iso abadi. Misalnya kalau ada presiden, wadil, sayang rakyat. Wah, presiden itu bener sayang rakyat tenang. Kok puji-puji, bapak proklamator, wah, sayangnya pol dari rakyat. Ini misalnya nganti mati, sayanglah dari rakyat. Tetap selesai, tapi. Baru-baru mati, ya, son. Wah, saya ini tidak adil. Terus mati, saya tidak adil. Apian dari rakyat, terus mati. Saya tidak adil, ya. Kemudian orang ayu tua, ya, wong ku ayu, wae ra sabar digertua ya. Ilang kukulen. Ilang. Lah iku bandingan lah ngoten iki waridar kula ngaran. Siji tambah siji mesti loro, loro tambah loro mesti papat. Tapi hak ngene iki nak mbok praktek to iku ora hak sing wujud terus. Perkarane nak mbok praktek nang ning kisah nyata. Ana botol loro ditambah loro dadi papat. Lah nek botone loro hancur. Piye saudarani? Iki botol loro tambah loro ndi lorone wong saiki? Iya. Lah ngoten nggih waridat, banyak orang sing ngalami beberapa ya, termasuk wali-wali nggih ngoten niku. Dekne bareng nyembah pangeran dijajeni swarga. Suweneng dekne wis nyembah pangeran ramaja dijajeni swarga. Suwe-suwe isin. Lho pangeran kok dadi pangeran tanpa swarga. Ku isin terus muni jaluk swarga iki sing Gusti inane kula. Umpama jenengan ra gawe swarga, kula terus ra nyembah jenengan. Masya Allah, astagfirullah Gusti, astagfirullah nangis. Pada nangis akhirnya pun Gusti kula nyembah jenengan, perkara ini jenengan ku pengeran. Ben parah jenengan, ku akhirnya dikarapnya, kok pengen parah. Akhirnya nangis meneh. Sesuai kok tersikam nonton iku. Ono wong, keyakinannya jenengan iku untuk hidayat, semaring hidayat apa? Allah. Kaifa tatlubul ajra mimman huwa muftihi ilaika. Kula aja eling redaksi ini. Waras apa waras? Wong nuntut opah ning gone wong sing ngekeki. Misalnya contoh gampang ngeten iki ruwono tenan iki betapa waridate wali iku marknone pangeran. Misalnya nggih ruhin tak kei dhuwit 1 juta. Ruwono nggih tak kei dhuwit 1 juta. Ruhin nggih tak kei dhuwit 1 juta. Nggo mergawe. Bareng ruhin dhuwit 1 juta digo mergawe berarti nanti 10 juta. Barang sukses berarti 10 juta, rugi nuntut kula. Gus, aku kudu boke opo? Mergo aku mergawe ku sukses. Waras ta waras? Gak waras kan? Wong modal sing ngekeki aku bareng sukses dadi sugih malah aku dituntut. Lah kowe nuntut pangeran swarga koyo ngene iku, hidayat minallah. Kowe diparingi hidayat saka Allah. Kowe iso zakat dunyane Allah. Kowe iso sugih. Duwe pangeran. Lu bareng kabeh kok pangeran sak usih kowe saleh nuntut pangeran kon ngopahi. Lu sing ngekeki kok mbok tuntut. Wah, akhirnya kan ketara elek nuntut swarga elek. Ya wong koyo ana wong dikeki dhuwit nggo modal. Sugih, bareng kasil sugih malah nuntut sing ngekeki modal. Duwe sukses kok. Paham sih kok. Saiki sampean iso salat hidayah di sinten. Pangeran, iso di duit, iso zakat, iso sedekah, dunia ini semua. Pangeran, bareng iso sedekah, duit pangeran, iso ngomong pangeran, pangeran gak tuntut. Kaifa tatlubul ajra mimman huwa muftihi ilaika. Bagaimana mungkin Anda menuntut upah, sangka uang saya ngekek ya dia nih. Kuih. Itu waridan, tapi nyatanya ada di ulama, waridan itu dijelas. Mulanya masalah dilarang jelas no, biar delok kondisi ya ada kondisi sing perlu dijelas no, ada sing nopo bo, paham ya terus kalau suwon, mau urip wis biasa mawon aku pengen jelas no, gak jelas no, aku pengen buatan gak buatan, karena dawuh hikam layang bagi lisalik itu tidak selamanya dipakai, nyatanya hikam biambak beberapa kali jelas no waridate poro wali, kenapa waridate poro nopo, wali, terus niki masalah-masalah sing nopo ini delok kondisi ya.